tan ngati kusuma mang ambar-ambar wara kukusing tupaku melon galon kate kusuma kang mega membo Bathara tan samar pamoreng sukma sinaksmaya minahya ing sepi sinemen telenging kalbu pamboganing warana nar saking liya playa penga luyo pindha pecating sumena sumusuping rasa jati tan kawusing ing manjing wonten ing gumil sanggan sangarung kena gandha kocapok nalindring rancang pamot sang nata Prabu Panjergrahita ngawi sangganing para wadya abdi prajurit saking negari ngarancang pamot nalika semanten candrane nganti kaya ombak gegulungan Bye.
kandung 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 ketap-ketap balas sabrang sultan karo putih mangkat maju perang bawa kisah-kisah foto sampai ke yang perang perang bawa kisah-kisah foto sampai ke kalian yang berjuang atraksi rene. Oh. Oh. Ah ya oh. Oh, woi. Ya. Oh. Wah. Put. Wah. Oh, boy. Ya. Put. Wah. Hut, wah ya, wah, hut, wah ya, woi. Supo kang bosku bersang yoki mandi padangku pujo mitos yang widi santi. Supo kang bosku bersang yoki padangku mitos yang bisa santi dahono tupo kang bosku bersang agak madang agak ayah dah gadai Panakawan Bagang Karapatra darangkat camplang kapakanjaran. Wah. Pak Apa? delok wayang yo. Nyanti. Nang dukun. Bintang tamune sapa? Sing ditakoki kok udu dalange kok bintang tamune. Bintang tamune wong saka Ngadirojo kono, Pak. Mau mumet goleki kuluk tak delekke nang jero kotak. Kowe iki yo nakal kok ora. Mesake senengane ora. Heeh, Pak. Yo budal. Yo. Wah. Macet gundule. Gonge.
ana sirahu abote kaya sirahu abote kaya ngene aku biyen dek urip gaweanku sombong aduh kulin aku sombong aduh aku biyen dek urip ora duwe apa-apa ning seneng aku aduh aku mitrai bojo kowe tak rewangi ning panggung ben didelok wong akeh ana sirah gedene semene kok iki mung cilik aduh abote manamku puja minta sing widi kok diomong lho kok Fokus aku itu lho apa gitu. Wah, Jan. Aku nek gak udut sik nek arep budal ki rasane gak menak. Rumangsaku kok nyambut gawe ngopo-ngopo nek gak karo udut gak menak ya apa. Kak nyumet sik. Sumat. Kacar udutku. Kene ae lah. Wah, sekian tenane udut irengan. Rokok ajaib disedot liwat meripat iso metu. Wah, liwat kuping. Liwat irung. Wah, aduh. Liwat kene. Waduh, wis mesake sing nyebul peluke nganti mengguk-mengguk. Sautnik sih tinggu. Sing anune dawa kan ngendi? Sokak banget ya. Dinteni bos kancane ora dinteni karepe piye. Aku sek bintang tamu tekan kok gara-gara je. Mas, ya ampun Mas kok ya ora ngenteni aku to ya. Ana karo bojone kok ya ora setia kawan. Mas bali yo sike yo. Ya ampun. Gimana, Rik? Arep budal nyambut gawe kok sing wedok ora dinteni. Mau mlaku sak geleme dhewe, sak karepe dhewe. Dhisik terus wedi gorek. Sampeyan kok kepen sedemet wedok liya. Ya ampun. Mas arep nyambut gawe. Kowe aja ngregon-ngregoni. Ning kok ya pilabara dintenteni to Mas yo dinteni kok nek sampean ora gelem ngenteni aku kok ora tak iki tutup sini kok nek Winarno pengen piye to gato-gato banyak aku sampean usengane kok ya ora gelem ngenteni ayo kok.
Ayo, padha budal ning Ngastina aja nganti ngamarta. Aja nganti padha lali. Aja nganti ana sing keri. Dancuk kowe kabeh. Cuangkang kros sumbar Semangkang kros sumbar Molendro bumi konjing Malodha kunta gatok lumemak kanya kang kumambang do sang Wisnu Bathara kang ngarsa nglebur wiyadi ing watatita bedebah keparat eneng alun-alun nek bocah cilik ngadeg nek aku ora lungguh ngisor ora imbang tetege karo awakku. Den. Dik. Sopo kowe? Ngaku kowe, Dik. Kowe takon karo aku. Lho, se. Awake cilik ning kok suarane gawedhi iki ya opo? Ya opo? Wah, bocah nyolowadi.
Ngewangi lho, Truk, ngewangi no. Si aku tak nyerak Ndara Setyaki kae. Kae nemoni Wadyabala sabrang. Kok nek aku ora metu, ayo to. Lho lah iya heeh. Ning empan papane aja lali dienggo lho, Gong. Siap. Lho iki satriya ngingu kirek ndasmu. Menungsa padake kewan, aku mesti padake watu, sapi, jaran, terus saiki kirek. Ora peduli karo sing matane ombo. Den, ngaku sapa jenengmu, Den? Kowe takon karo aku. Aja luwih dhisik kowe ing wangsulan, Martadyagi, Marwangsulana, sapa kang dadi aranmu? Ditakoni durung bloko malah genti takon. Lumrahe wong ketemu ning dalan takon genti tinakon. Yo. Takon karo aku Gedhi Bale Ratu Rancang Pamot. Walah mung Gedhi Bale kok ning gleleng. Nek Gedhi Bale mung sak jae pol-polane. Ngono kok kemaki. Takon karo aku Tumenggung Gapit Seketeng. Tumenggung Gapit Seketeng diasar keprayata. Sapa kowe, Dik? Dik. Ngene-ngene oke anake telu lho, Mas. Ngene-ngene oke anake telu wayange pirang-pirang kotak. Ning imane dheke saiki mung dadi panjake ning mburiku. Takon karo aku. Senopati ning Darawati. Satra Garba Ruci Raden Arya Setyaki. Oh. Kowe sing jenenge Setyaki. Layak to layak. Dedekmu ora sepiro kowe kanthek ngayat kunting tangding. Bungkik kakik kowe ngadang ning ngarepane Tumenggung Gapit Seketeng. Takon marang aku, ora takon karo kowe. Ya ben aku ngandani kowe kok. Soale kan wawasanmu sempit. Mula aku ngandani karo kowe ben ngerti wayang kaya ngene iki wayang apa. Takon karo aku Panakawan Bagong. Wah, ya iki sing tak goleki. Setyaki, ana parat. Menungso sing ning mburimu tekan kene. Nek wis tekan kene tak gecek ndasak culek mripate mergo wis wani karo Ratu Gustiku Sinuwun Prabu Panjergrahita. Arep ngrangket ponokan Petra karo Bagong kudu iso nglangkahi kuwandane Raden Setyaki. Yen to kowe durung iso nglangkahi kuwandaku Sengara kowe iso mula Sara Petruk lan Bagong Babarwawa. Lena pangira tebyak diadam ning marganing patimu ora minggat sing marawut sampluk pecah ndasmu lah merang tatal Grajiawu. Ora minggat saka pengaruh tubruk gondangan mati dening aku kowe. Kon gak sampean perang. Lho lah iya. Lah nggih. Awas. Wah. Hut. Awas wedhek. Sampluk pecah diadiamu sambato parap mungsu aku Sengara iso tenang kowe. Hut.
Oh, wayah mati aku. Wayah. Wah, waduh. Oh, cantik mutiar. Lo, ayah. Hut, wayah. Lo. Wah. Weh. Oh, wayah mati aku. Wah. Oh, ayo. Waduh, kayak. Wah. Oh, waduh. Wah. Waduh. Awas kowe. Hut. Ya. Cah tiadamu kowe parah. Lho. Ora apa-apa. Awas kowe. Parah. Hut. Wah. Wah. Hut. Wah. Oh iya, oh, hut, oh ha, hut, wah, wah. Lolo. Oh. Dulu. Yo, wah. Wah. Oh, ayah. Waduh, mati aku. Wah. Wah. Waduh, mati aku. Woi. Wah. Pas kowe. Hut. Edian. Wah. Waduh, bayang. Wah. Wah. Oh. Woi. Wah, wait. Wah. Ayah. Woi. Yo. Tak telang. Terang. Oh. Awas kowe. Iya. Hut. Ya. Wah. Ya. Hut. Wah. Semenjak. Hei. Lu lah. Hut. Wah. Iya.
Yo. Yo. Ya. Yo. Cahok lunyu kaya welut kae. Hit yo hit yo za yo hit wait walik ngayojan amuk Surabrata semana tembang yen padha-padha ndi wong-wong Amarta aku arep ngrangket Petruk karo Bakong ora sandadak ngetoni prajurit ora sandadak ngetoni senopati mungsu aku kowe ora bakal iso menang ayo wah ya yo ya jan what sopo mabur marang lho sopo kowe takon karo aku Ratu Pringgontani Raden Gatotkaca parat Gatotkaca iso mabur kowe yo pombo anggap aku arep kalah mungsuh tiap awas hit waduh hit yo wit ya yo hit wah yo wah aduh sambat kowe. Ya, medun kowe ya. Ya le, titeni le. Titenono kowe. Aduh. Biar kowe. Hit. Waduh. Aduh. Woi, waduh. Wah. Hey. Gatotkaca parat awas. Wah ya. Bodoh. Wah. Woi.
Wah. Oh ayah. Wah. Wah. Mati aku. Oh ayah. Oh ayah. Oh ayah. Oh yo. Wah. Weh. Wah. Wah. Nalendra mbok marawasing sang katriku mulung mangrompak ing wadya Purda kura reka kiri Wala panos maning jajalanan sekertaning bawana iblis lanat. Bapa Panembahan Durna. Ana dawuhmu apa nggih, anak Prabu Panjergrahita? Sajak kaya wong kebingungan. Semune sira anggere Prabu Panjergrahita kaya wong keweden. Ana apa? Nuwun manggih Bapa Panembahan. Kula kinten paduka Bapa Panembahan Durna piyambak ugi saged nyumurupi madaning pabaratan wonten alun-alun negari Ngamarta bledug mangampak-ampak mertandhaken bilih wadyabala saking negari Ngarancang Pamot sakmangke sampun tanding yudha lan wadyabala saking negari Ngamarta. Nggih. Banjur keparange anak Prabu kepiye? Nanging mboten wonten setunggal kemawon wadyabala saking negari Arancang Pamot ingkang saged keduga ngrangket Ponokan Petruk kaliyan Bagong. Nuwun sewu, Nger, nuwun sewu. Ponokan Petruk kaliyan Bagong menika jatosipun janjane kuwi mung diutus dening Kakang Semar Badrana supayane nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada sepisan ping pindhone nyuwun ngambil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Kula mangertos. Sabab ingkang ngrembugi Petruk wonten ing Datulaya kula wau kula ingkang ngadepi, kula ingkang menehi atur. Iya. Nanging nuwun sewu. Ing niat sejatosipun negari Ngarancang Pamot menika mboten ketaman pagebluk, nanging negari kula negari Ngarancang Pamot menika ayom tur nggih ayem. Tentrem tur nggih jenjem.
Meski mawon nalikanipun kula nampi dawuh saking Sinuwun Prabu Jaka Pitana kapurih kuling sak mangke damel srana ringking para Pandhawa sarana kula kedah mbeta minggat misaken Pandhawa kaliyan pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada ugi misaken Nata Ndrawati kedah dipun pisah kaliyan wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya amargi menika ingkang dados sedaya kegiatanipun para Pandhawa. Man. Iya, sik. Anu Kakang Durna Citraksi rewel. Sampeyan ki nggawa bocah kaya ora diyem-yemi. Man. Iya. Man. Iya, sik. Ah, giliranku iki. Malah sak mangke. Anggenipun Petruk Kandung Bolong kalan Panakawan Bagong. Badhe sak biyantu lawan tiyang sepipun inggih menika Semar Badranaya kula kinten menika inggih dados pamancatipun ingkang putra Luwan. Ngene ya, Ngger. Oh. Nyektine ingkang dadi srana Pandhawa duweni kekuatan kuwi sepisan. Nata Ndrawati ping pindhone para Pandhawa duweni wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada ping telune Pandhawa dimong dening Semar Badranaya. Yen ta jeneng sira Angger Prabu Panjergrahita isa nyirnake loro-lorone. Malah kepara isa nyirnake uga wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada kelawan wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Tak kira ora bakal kangelan. Angel mijet wae nganti suwe banyu sinari. Yen ta anak Prabu arep gawe srana ringke Pandhawa, sartane mengko bakal kasempatan kang dadi panjangane anak Prabu Duryudana. Jojo muntaplir kenentat duka yayasinipi netra kocak ngondar andir Om Bapak Urban anak Prabu Panjergrahita dawuhmu apa? Mungkin dados ning kawuningan pangraos kula kok sak mangke Pandhawa dinten lan wekdal punika ugi mesti kemawon badhe tumuju wonten padukan Karang Kadempel ingkang sak perlu badhe nyekseni tuwin badhe sak yantu dumateng anggenipun Semar Badranaya nggadahi gegayuhan kepengin bangun kayangan. Bawarban menapa kula dipun keparengaken damel srana ringking para Pandhawa. Kowe arep gawe srana ringkih apa, Ngger? Angger Prabu Panjergrahita. Nur Wanggi. Sampun ngantos ngiyas dumateng ingkang putra rancang pamot. Sampun ngantos ngembe dumateng ingkang putrapun Panjergrahita. Kula aturi nyawang. Kula salin wujud sak mangke damel srana ringkihipun para Pandhawa Babar. Sinokmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana talen saking liyap layaping ngaluyup pindha pecating sumpana sumusuping rasa jati Ong ong ong
yen panjenenganing sun wis salin wujud kaya manggene. Ndak kira para Pandhawa bakal wedi yen to mbalak sartane ora manut apa kang dadi dawuhing Sun Bapa Penemban Durna. Oh, lole kentos karo gembol. Manyar-manyar do ning dungkul wana alas dadi wana. Lah kok dadi teko. Oh, iso salin wujud sok maneh Prabu Pandu. Ya mung sing setiti ngati-ati ngger duga-duga digawa. Kok merga ngene Pandhawa kuwi panggonane wong-wong ingkang lantip. Wong-wong ingkang tanggaping sasmita lantip ing panggrahita. Yen temengko anak Prabu Panjergrahita ora ngati-ati tenan, oh, Sengara iso kelakon murungake Semar Putra nggone bangun kayangan. Sartane Sengara iso kelakon nggonmu duweni gegayuhan. Ya nampa sartane ngleksanani dawuh Angger Prabu Jaka Pitana. Bapa Penemban sampun waskuwatos. Menawi kula sampun majeng, kula sampun temandang karya. Sakmangke kula ingkang aben ajeng kaliyan pun para Pandhawa kula badhe mirangaken Semar. Kula badhe matur, kula badhe ndamel cariyos ingkang saknyatanipun boten wonten kasunyatanipun. Kula badhe ngoman-oman Semar wonten ngajenganipun nata Ndrawati menapa dene para Pandhawa sakmangke ugi kula badhe budal Bapa Penemban. Oh, ngati-ati nger, ngati-ati anak Prabu. Mangung siring prasata Kurawa Kambak Ongkes rokatite Om Petruk Kantrong Bolong kula wonten maring adhawuh sinuwun Bagong endi lho lha kirangane wiwit pabaratan alun-alun negari Ngamarta Wadyabala Indra Prasta campuh kaliyan wadyabalanipun Prabu sinten kala Panjergrahita nggih Prabu Panjer DP Panjergrahita nggih bleduk mangampak-ampak sampun sirna iya Petruk nggih mboten wancine udan kok kodhok muni niku pripun lho ana apa Petruk enten kongkang nyolot-nyolot malah mlayu-mlayu wah jebul dolanane Bagong Petruk wonten dawuh. Bagonge dikanthi dos pundi? Merga wektu dina iki
Yayi Prabu Puntadewa sak kadang Pandhawa 5 jangkep cacahe bakal nyengkuyung lumadir Kakang Semar nggone mimiti bangun kayangan. Lah nek ngaten iki bakal kelakon panjangane Bapak Semar. Iya Petruk. Wah. Terus wujuding pustaka Jamus Myang Jimati Lima Soto mengke dos pundi? Ya bakal dikanthi dening para Pandhawa. Yen ta wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya ndak kira panjenenganing ingsun ora bakal konan gawa wujuding Sekar Cangkok Wijaya Kusuma Petruk. Petruk yen malegak leku bunga kang tanpa upama umbyak ing samudra tumekeng wentis alon gulung-gulungan alon gegulungan kok gulung-gulungan anggapmu terus gulung-gulung-gulung ngono apa kepiye bocah kok suluk ku sing bener. Ayo aku ya ming tiru swargine keyongan kok ya nyalahno swargine keyongan kok ora. Sing bener ki alon gegulungan ya nyuk. Nggih. Nderekaken tindak Jengkara Paduka sembah kula ingkang nderekaken. Ayo Petruk budal bareng-bareng ing Kalangan Dempel. Monggo kula nderekaken sinuwun Ndrawati. Wae go surungan ora Mas kayune Parwa sejati pangira jagat kodhong kinarya pratapa kembang lintang saloka langit
tensu kasirat bulan udan puncak angkasa bumi bengkak pratiwi oyate ayu bajra Sirabing sang Hyang Arga Kumantos sing dalu jroning ratri tring wonten ingkang kacarita amung sang Hyang Pratanggapati jedul saking barang wetan kaengan mega sarta gunung-gunung marandri kang bisa merbawani jagat raya wau kawususa wancine wis ngancik gara-gara Caneng-caneng nawaga ngati langit Mambang tepas layanteng upaman eko lintang surya kusuma yana sumawur